Alhamdulillah wis icip-icip beksane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng neng Kutha Sala Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin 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 amin. Nggih tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu. Apa? Delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono Kak. Penak apa menggeh-menggeh kok. Menggeh-menggeh nu enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kok ngene, aku nyedot apa? Arep udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono ae. Oke nguyu. Iya. Ngomong wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen mindhit dateng wayang kok Mas Gareng. Namung inggih anu Mas Gareng nyuwun duka kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak ing wekdalipun kula sowan menika rak nderekke pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi Bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anom Surata pinaringana sehat walafiat mulih kegiatanipun amin saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran nggih mugi-mugi sing mirsani mboten kuciwa toh Ki Anom Surata mboten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kalih Mas Bayunu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Oh, ora ngerti sejarah kowe. Mila bapak riyen paring dawuh, anu Bayu kowe iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu, ngaten. Arep tak pendem kok joget. Wo, bake dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih ngono ya. Wong iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih to, paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu kok Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo ten apa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene lak pantene pantai ora turu to. Ngliyep. Lah ya ngliyep kuwi ora turu, ngliyep terus. Wah. Oh, ora yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing diliwati dhewe saka jalan raya kono ngliwati waduk watu gandul. Apa watu gandul kuwi? Kalah. Karang kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Ha, kates ki gandul. Walah. Kowe kurang. Aku nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul, nek piyai kene ya bingung makane sering ngopiknik. Gen ngerti istilah-istilah liyane.
Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Wah, komplit aku pokoke ngarani. Nggih. Wah, jan piyayi kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, Coba. kula sedina wae lak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten, wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama nuwun sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata, Mas. Oh nggih. Terus Sandu santai, orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, Santai. jagongi kula nggih santai mboten formal. Nggih. Terus Doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus jujur orangnya. Leres. Terus Nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. terakhir Dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Hebat tenan Yen Mas boten Bareng. dermawan napa enten sinden niki saombyok niki. Ya Mosok 11 ngono lho. Seragam biru kabeh wah pamer. Durung kok anu waranggana durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lurui sesuk. Jaket ora hebat. Kowe rasa ngresula urung itu aku dhewe ya urung kok. Lah kenapa sing nganggo jaket kulit nok sampeyan ya. Iki ora mung kulit tok iki sak tetelane iki. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa iki kepiye wis di nganu apa? Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemahke. Ha iya no. Ayo aku wis ngerti nek rung golek mula tak tekokke. Sapa Ririn? Nggih, Bu Ririn. Iki riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rino wengi tansah ndampingi Pak Junedi. Wis jenenge sapa meneh kene? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean nantang saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Kerajaan. Kraki keranjingan utawa seneng nonton wayang penduduke. Ya. Ya bener, heeh. Terus Jan iki aneh, seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap Allahumma. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rejeki. Amin. Paringi sehat walafiat. Gitu, panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Ya. Ayo. Kedung Salam lak duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki? Mirsani no. Pak, ora ketang rokok sak pak lho, Pak. Tak gawe apik. Ngopo ta kok terus rokok barang ini? Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Slentrehe? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus dongane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga lan warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali sing nurbeda kudu rencana saha lelara. Amin. Terus saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Aji. Terakhir lampahanipun bangun pura kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Waduh. Kok sida melu ning mburi jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh tekan kene kok. Wes. Lah ya wingi bar saka sumber manjing kulon. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Sing duwe omah ora ngerti ketamon wong sakmenake. Ana sing diguang rono. Wah, aku diguang ning daleme anu Bapak
Mbah Kakung. Walah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari seafood tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku seafood ki sing tak senengi ki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut ki sing kelaran ana lho. Apa? Kepiting. Oh iya. Dipiting ki lho. Iya dipiting, iya. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning mburi terus. Ning mburi terus. Nggih. Iwak kiyu ya ana. Iwak kok kiyu 9. 9. Oh 9. Wong mburine engo. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Mula niki ayo ujupe halal bihalal. Nggih, Pak Kades. So warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Mengkian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Galange sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek jek urip. Nek tembung murah enak, Iya. tembung murah enak. Lah wong senengane kok ya. Ya tetep sehat. Mas Garing tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya ki mati sampeyan urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca? Moh. Piye ta dongake panjang umur kok emoh? Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe arep tuku kopi ning ndi. Ya kali golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung le. Mas Gareng, Nun, gandeng niki ujube halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. oh pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Junggung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Oh, Mila yo diaturke Cok lelagon Idul Fitri mergo iki ujube halal bihalal. Monggo tak derekke. Yo buka saka saron. Ayo monggo tak derekke yo. Monggo Cok. Yuk. Bareng. Monggo, pur. Cetha, ayo. Gandang-gandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepingin wangi, tapi kodok utama lebaran nyoto. Idul Fitri, hari kang suci, umat Islam suka gembira, akeh kang padha salam-salaman, dadi asmana ngabur dosa, Santi murid basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Allahu Akbar, Kompak sik. Yo, takbir, ayo. Mas Dedi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Yo.
dosa sesanti murid basuki Inang aiki berkaiti mohon maaf lahir batin Allahu Akbar Allahu Akbar Alhamdulillah sampun katur Mas Gareng. Nggih kanthi halal bihalal lineburna sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Kabeh ki apa to sing digoleki yen ora apura ing ngapura. Leres. Ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine. Napa Mas? Aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih mboten. Napa-napa niku wong jenenge menungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri ndandani awake dhewe karep ben saya becik. Leres Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Awong ya anu napa niku piyayi niku nek wis apura ing ngapura ki wis atine ya lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel teng ati. Betul. Nggih. Mas Gareng. Nun, Menika gandeng bintang tamu akeh banget. Ya mbaka siji diaturke. ke ditanjakke Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih swasanane sik swasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik Nggih. daun nu bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya Nggih, nggih. bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki Piye? bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya, Kairo. wis lintang saka Kairo sisan ya. Lho, kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Iki bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Hai oe Ora ngira bocah kaya pring ngene kok sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring iki maksude piye? Lah iki lho Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya, masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono lho. Akeh banget ngoten lho Pak Lah De. ki ampun banyak. Lah nggih awet saking mrika wau sampun. Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani, bahkan di luar kecamatan pun sama. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek, Nggih, lengkap sangat nggih. Mas. saka Jember enek. Dadi iki Piye? cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Bu. Amin. Nggih, Ayo no. alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi. sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok, Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa?
Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Khairun to? Sing dawa wong angel ira tuwa. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene ngaten lho. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya De, panjenengan. pilih sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Nggih. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana pundutan Leres. lagu Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, jan. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo Samenika. jelas ngaten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tanine ya didadak. Terus sapenake dhewe iki lho. Nggih lho. Pitik Antropus, wong iki nek ngencek aja sak dhewe. Aku ora enak. Oh, aku Ayo. kerpus bareng. Ya, Nduk. Istara merak hati Selingkan golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone isih ngenas sayang bakal terangganku ngalih ora krasa isa awan nganti bengi Iman yen
kendangane tanah di semake. Bumi. Yuk. Iso awan ning omah wis ora krasan. Kalau yurang anggole ising tak sayang. Mobang miteranggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Iman yen nganti liya kangen. Kleang-kleang tak sawang mencoin depan. Kekancangan terindis saka katuan. Sarwi ngoceh dewe ngalih bencok. Ilakai tak suwon bocah ngicik. Bodang kuning agawe pikir aku komplit. Tirang tak sawang katon matise. Iba bunga yen katon nyandring suran. Ora bakal atiku keciwang liyan. Yen si bodang adudet ati peperanan. Ora mendo atiku tansaya ndatra. Tak senanani sona pikat pulute kando. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, Nggih. matur nuwun.